sahabat uripe buyon Pak Yon, aku digawani Sumberayu kota sing tanggone Pak Bagong. Ditekon gunung reti gun jelas. Kuwi kok repot minggu. Lha rek embo ora genah rek kuwi. Kowe lek ndutang sapa jenenge apa cip apa sapa ngono. Ngomongo. Lah iya iki wong do janggal buruh kok. Pemasam rambon tot kuwi to. Rambon tot kekeluwen tenan. Uang rese rambon. Uang rese dilihat lu. Apa wis iso nyopir? Urung iso to nyopir kae. Nyopir apa dengan traktor kae. Itu kan dono yo. Ora. Sidul tuku kulone toko pertelon kuwi sing ngoten lho. Mata dewe. Oh. Kita sik tekan dutan dereng simak sampe ibu ini ku. Terus nggih jawane dheweke niku saking jegeke to. Oh, nggih nggih. Terus kan jeneng derek nggih. Masuk ngerampok kan dibelani to. Nggih. Oh, lha men niku nyusake. Nyusake nggih garung dianton niku sak dereng ngerampok. Niku kan jawane kepengin dadi cukup lho, ngoten lho. Lah terus kidul tuku ki lan mergi niki sak lebete buyon Tasikesan to, nang Bali. Kan kula lan mbahku tebe. Ning ndi, Pak? Lah, pawakane sampean ten niku menek-menek wit klopo. Lah ngriku nggene tumujul mekono ngoten. Dikethok aja sok dudone kamarku. Dadi senso lho ya. Dudone, Pak. Lah, dudune selesai kok. Heeh. Oh, kok kan atak kelahiran ini kan Lantugu, Tani Perapatan, sekitar Tani Berjambe, di Kokok. Oh. Aku ini susah nih, gue lho. Gak, Laras. Laras, paham. Berjambe ini ya? Gak, ini ku lari Tugu ini ku, Tani Merdi lari rumah sakit Laker ini ku kan cuma Berjambe. Oh, gila. Juga nih, Bumi Sri Kambe. Apa yang budal? Pak Purwantoro ini ku. Karena apa yang? Kan jenisnya itu ngeriku. Tuwane kono. Tuwane kono. Lha aku gak bontot, lha Supri to dek kok. Iki Supri pedet iki. Meneh omah anu. Mampir oh. Pinala Mas, diampirne Mbak. Lho, aku mek boku lho. Saman golek golek polisi pengurus pengelolaan aja mbok akon ki lek anake rampok lho ya. Aku ki bose rampok omongan. Lho boleh gak dibelani gak ngerti apa-apa ora wong wedi mati. Lah iki mbok e. Abi, kowe sampun. Apa oh, alah. Oh, alah. Wis Banyuwangi lho, tak penging. Andre wis mas kencang lho. Ampun. Gila ampun aja sok musul aku lho. Ya wis aku ngali. Lah wong karang gak ngerti dheweke iki ket mak sing urip lek ape ditukone sapa. Wong karang iki sawet dilene wis 10 iki kok. Meh panen ditungkas yo. Regan lengges.